Pertama kali sebutin dan saya hormati utama ibu keluarga Bopo Seno Atmojo Sakrimbit nggih. Boten nami kula sakonco ajilaras ngerangi para pendherek sedaya le ngesake lagon saking Ajilaras Campurasari ananging wekdal berapa sampun jam 12 nggih. Kula sakonco ajilaras derek wekdal kaki istirahat sawetawis ing mangke sak sampunipun bagda duhur kula sakonco ajilaras suwar malih derek lipur para tamu sedaya. Nuwun.